Aku ki no jinjit duitku akeh. Nyoba gonta-ganti wedok no. Ayo nyombe api rasa kowe otok. Ganjar duit akeh ya, Pak. Lho apa ke? Ganda. Santai ono ke yo. Aku ki kaso Napa wi? jinjit duit akeh. Hah? Pak gonta-ganti wedok kas. Edan. Ya padha Kas. Ngesuk rambut sing dawa. Hah? Ngesuk sing pendek. Tak kok kowe aku. Aku ngesuk sing putih, sing langsing. Urusane waduk berarti ki. Waduk. Jadi tuku wadukan. Nah, Duit akeh. nanti duit akeh apa nggopo wis. Edan cangar. Sangar ah kene kok. Tapi yo kino. Piye? Eling. Donya ki wis tuwa. Lah kowe nek duwe duit, pikirane ki wis rasa model-model. Masalah ki kondisi donya ki wis bahaya. Bahaya piye, Kas? Aja ngelap-ngelapi kowe. Nek ngomong sing bener kowe kas. Iki piye? Donya ki wis bahaya. Sesuatu ki bisa terjadi. Jadi nang donya ki ora ono sesuatu sing ora mungkin bisa terjadi. Denger aku ngomong iki. Lah yo, kowe maksudnya apa kas? Kowe nek ngomong iso ora iso dipahami. Lah iya, padha piye muter-muter. Aku ora paham. Jadi kok iki bi? No. Iki aku pak ngomong tulung dipahami. Saat iki kuwi bi. Donya iki sik ditimpa masalah besar. Lah apa kowe kas? Kok aku ora ngerti. Iya pi, nyong ora krungu. Astagfirullahaladzim. Aku ndek kanca loro budek kabeh. Mosok kowe ora krungu? Ora kas. Iki tak ceritani. Tapi tulung aja disebar-sebar. Cukup kowe karo kowe bae sing krungu. Iya. Dadi kok ki pi? Asem ngentot kowe kas. Ngapurane bi? Hilap. Gila kok terus. Loh, ngono yo ngapura karo salapi no. Iki dikok kipi no. Saat iki pi. Ono kejadian wong kawin pi no. Nikahan. Nembe 2 tahun pegat. Ya kowe kejadian umum Mas. Bener ano? Kowe yo getun. Kowe wis lumrah, Kas. Tak kira Pak Aweh kabar opo. Wis mana ngono. Lihat mana? Ganggu otak. Oh, lah cicir. Mungkin nembe pas dinasihati kok malah ngakon lunga. Pak nasihate apa kowe kas? Aku ki nembe iki krungu kowe duwe rencana ora bener. Kowe pak tuku wadukan nek duwe duit akeh ya ora? Yo, Nah, tobat to wi. Kowe iki wis tuwa, kowe ya wis tuwa. Kowe loro-lorone padha bae tuwane. Mikir. Lah nyong mikir ah, Kas. Rumangsamu ndarai aku ora mikir apa? Ya apa piye? lah nyong ora mikir ora tekan kene kas. Kowe karo kowe no. Duwe cita-cita pengin sugih duit akeh. Tapi urung sugih wis duwe rencana pak nukoni wadukan. Ya ora? Yo, Nah wis salah. Wis tuwa iki kudune mikir, ora usah mikir nanggon kesenengane donya. Eling, urip iki cuma mampir ngombe. Ya kadang nek ora karo ngrokok ya ora enak. Lho. Dadi ngibadah sing sregep perkarane donya saiki wis tuwa. Kejadian wis model-model. Nah, awake dhewe sing tuwa iki mau ngibadah sing sregep tingkatke. Didik anak bojo ben dadi wong sing apik, ben slamet donya akhirat. Duit ki ora segalane wi. Nek sithik. Hati-hati. Aja main-main. Aku ki cangkeme lomot lho. Tapi masalah tindak tanduk ngono ki yo isih terkontrol. Dan gue sebagai kanca-kancaku, walaupun gue wong loro budek kabeh, yo kudune paham ora? Sing tak omongke iki mau paham ora? paham. Nah, Kowe kenapa paham tenan sih? Mone paham ki? Ya asline ora paham no. Tapi tidak ora lungo-lungo. Lah terus kudune piye, Kas? Aku padha bae wong ya pengen seneng-seneng ah. Ya apa, Bi? Yo iya.
karo Kenan, joget karo Elsie, sing anggone semene. Semene, apa ora pengen? Yo pingin abi. Ya, Wong wadok ayu putih mulus kaya neon. Justru wong lanang nek weruh kaya kuwi ora pingin, kuwi tegese wong lanang sing ora normal. Tapi kudu tetep ditahan. Aja sampai kok kuwi dilabas. Awake dhewe ndek bojo. Ha bojone dhewe kan kena. tapi marah makas karo bojone terus. Alah ora apa-apa dipaksa sithik didel-dedel ke ora apa-apa. Ora enak ora apa-apa sing penting halal. Aku lho yo tamplok. Karena iki ora masalah daripada resiko. Kandhane aku mending ngandani kowe tok. Gelem syukur, ora gelem mudar. Wis tak lunga. Lah kok paredi kas? Ora usah takut kok. Pancen bener kandhane Kasano. Dheweke wis tuwa, rasa model-model. Pancen Bi. Tandekno ya duwite urung ana. Iki kan umpama tok. Lah iya, tongkok kepik nganti debat. Jo mulai yo. Jo.